왕가들은 부처 나이를 증거하고 dengan sampun kelestakan kelambahan kau tuju wonten ing Argo kulo ripih sarene Aris mboten kersa manunggal kalian Tanjung Anom ndadosaken pasulayan pepuntone peperangan kabeksa sedaya prajurit wonten ing Tanjung Anom kasoran malah Senopati Caraka gugur wonten ing Medan Naga. Caraka gugur ing Medan Naga. Manggolo Yudho mrengaten Kadipaten Argapura boten kenging sinangga gampang katitik Senopati Caraka Cundaka kemawon tan monggo kulya mengsah tiang-tiang Argapura pramila sawetawis kula titip pesanggrahan saya pringgo kula piyambak badhe cumanggah manggut monggo. Paman Pangeran Sepuh Dono Wilopo kados pun apa tumindakmu iki wis kok penggalih wis kok pikir yen to sliramu arep magut yudha musuh Kadipaten Argapura. Sampun jalaran menapa menawi tiyang-tiyang Tanjung Anom boten saged bedah utawi brengket Kadipaten Argapura mangke Sinun Prabu Lesan Pura badhe duka boten namung kula kalebet para punggawa ingkang mapan wonten ing Sunya Pringga badhe nampi midono. Sang Manggala Yudha kados upamane klakon jumangkah perang bisa menang iki wis diarani ning nak sliramu kalah mesti dadi parang tutuane anak Prabu Lesan Pura. Amarga apa? Jroning pesanggrahan Sunya Pringga kene sliramu pinasran dadi
dalange perang dudu dadi raja Senopati perang. Wong sliramu diperintah supaya milih marang sapa sing pantes dadi raja Senopati ngadepi Kadipaten Hargopuro. Ning yen nganti sliramu kok jumangkah ya nak menang, nak kalah apa ora kelingan. Kok menawa ora kelingan sing ngerti ki aku jaman bedah krendha bumi lesan pura perintah supaya krendha bumi bisa dikalahake sing maju perang Jenderal Utara ya bapakmu angkat dheweke ngendelake kagedayane nanging akale kurang nanging musuh-musuhe negara krendha bumi wing nakake karti sampe yo akal nyatane piye Adipati Krendha Bumi Gurdapati perintah karo kandhane supaya gawe paluwengan jerone sak dedek sak pengawe Jenderal Utara ditantang maju perang gejegur ana ing paluwengan ing kono dikrangkeng dadi tontonane wong Krendha Bumi upamane kok ora ana nom-noman sing nganggo sarwa putih sing nulungi karo Jenderal Utara takon bapakmu angkat mati sapa nom-noman putih yo nalika kowe isih cilik isih nom mula nganti dipek anak angkat palungguhan jenderal dipasrahno karo sliramu mula ing kene nggih kados pundi perkara perang iki ngadepi Hargopuro. Ayo, pilih ono Senopati meneh jajal. Sopo sing pantes maju ning majane Palangka. Saksanesipun Caraka sarta Cundaka. Wonten ing Sonya Pringgo. Kula kinten sampun mboten wonten umpamita. Umpamita kula miji. Menika namung dumawah Candrono lan Tosidono. Candrono Tosidono. Mergo kok pilih duweni kaluyan sing siji bisa mabur, sing siji bisa ambles ning bumi. Iki angger menungsa duwe kaluyan, mesti akale kurang. Akale kados ngaten. Mergo dheweke gunak nyapa. Mongko musuh-musuhe wis pinter tak ake akal. Kula aku ora cocok yen Candrana Tosidono maju dadi Senopati perang. Laju menawi mboten Candrana Tosidono kedah sinten, Paman? Aku ndek pilihan dhewe, nggih. Paman Pangeran Sukuh, Dono Wilopo kagungan pilihan. Heeh, laju sinten? Anakku Sutresno. Anakku Sutresno. Cobi to, mangkung galih. Sutresno menika bebasan lari kogong ketanggung kepomo ora sida. Lareng ke megah dibulang salwiring reh. Lareng ke mboten nate ngestokake dawuh tiyang sepuh. Kaporo saben-saben badal dateng tiyang sepuh. Lho kok diajokake teng Medan Logo? Mung suwe mboten baen-baen lho niki. Ya, nek sak ngertimu. Putramu ora nate sinau olah bilorogo. Nggih, mergo wong pinter. Biasane yen sinau olah bilorogo kuwi ora ditontonake wong akeh. Neng dikne sok kulinon deleng nyawang sekara senopati-senopati carane perang. Neng yen sinau perang dhewek ning dhelek. Aja nganti ditonton karo wong akeh. Aku ngerti dhewe kok, Nggih. Eyang Pangeran Sepuh Dono Wilopo. Yakin menawi Sutresno saged yen pancen mengko anakku kok tabar gagar wigar cilike beset kulite gedhe ceklek balune maju perang tanggung jawab aku nggih menawi paman Pangeran Sepuh Dono Wilopo tanggil jawab dateng keselamatanipun anak kula Sutresno sisan gawe kula borongaken dumateng paman Pangeran Sepuh Dono Wilopo.
yen pancen wis ana dawuhmu kaya ngono, tak tindakake wong kuwi bakal ketemu ana ing kampung iki. Oke, terus ya. Aku njaluk pamit, ya. Senopati Sundoko nanti. Aku wis sangat perangan prajurit kang tatu gaman kang kineng ana ing panti satu. Thank you.
Sopo sing kudu maju ning madyaning laga nggulung Bandira Harjo Kulo.
dados senopati senopati wonten ing Tanjung Anomeneko mboten kuwawa tanding kaliyan ora yang wong ngadi senopati saka Hargomulyo. Lajeng Kanjeng Rama menika miji sinten ingkang dados senopati? Nah iki wong tuamu bingung ora bisa milih sapa sing dadi senopati. Banjur wong tuwa sumalonong wani kondo ana ing pengarepane wong tuamu. Sopo sing wajib maju ning madyaning lungguh? Panjenengan menika aku duwe pilihan. Lajeng sinten pilihan panjenengan? Ora liya sliramu dhewe. Kula ya. Iya. Kenging menapa panjenengan menika milih yen kula menika dados senopati wonten ing Tanjungan? Panjenengan menika sampun ngertos yen kula menika mboten nate gegladen polane kula. Bener. Napa kula menika kuwawa? Tanding kalian tiang-tiang wonten ing Kabupaten Argomulyo. Neng wong tuwa duweni keyakinan, duweni kapercayan. Senajan to sliramu ora nate olah diloroga, nanging sliramu kuwi anake manggala yudha sedira. Wong tuwamu nalika isih numan, dheweke bocah saka desa. Apa tau sinau perang? Neng yo gene bisa ngalahake Adipati Krendha Bumi. Gurdopati bisa dikalahake. Semono uga sliramu senajan to ora tau perang, nanging nalurimu putrane Panggala Yudhira mesti klepetan kadegayan. Yang sepuh Donawila. Menawi panjenengan menika sampun dados percaya yen kula menika dados senopati wonten Tanjung Anom. Wedal sak menika kula sagah. Kok sabuhi? Nggih. Bagus. Aja kuwatir. Yen nganti cilike beset gedene teklek balung tanggung jawab aku. Aku ono sak buripu kowe. Matur nuwun. Tapi teni sak jabane kok. Senopati, kabeh mau tak pikir untung lan rugine. Yen aku mati ana ing tengah ngarang kono, itu aku ngrungkepi bumiku.
Tresno. Yen pancen kaya ngono. Mumpung kowe durung temekaning pati. Gulungan bendera rontek. Tondo manung kuling wong Tanjung Anom lan Argo Puro. Aku kudu gulung bendera ana ing Tanjung Anom. Ner, kena. Nanging wis mati aku saka tangan. Lakon temekaning pati. Soko tetembunganing Senopati sing nomor siji nanging nyata nih ngedepi wong Argopuro jireh wedi ing getih. Oman Pati. Durung marem rose manah menawi kula dereng sabenajeng kalian manggone itu Sudiro. Mboten. Mila saya menika monggo dipun gelar.